anak lanang Anindita bocah mursid iso mikul mendem jero karo wong tuwa wis anggeni padha raja saprabtamu pangestuning Siwa Ngastina slamet tekaku wa aku ngaturke basaku katur ya wa ya tak tampa nggih cah bagus ora liwat pangestuning wakmu Ngastina Tampanana tak gegem dadiake jimat Antasena Padharja slamet Pakdi nering Sambikala aku ngaturke bekti katur ya Pakdi ya tak tampa pangestuku Tampanana tak tampa Pakdi suarane wis tegas kaya saya teratapan wayah Mas wis anggene katuran Karaharjan Simbah Patih Plasa Jenar slamet tekaku Mbah ngaturke bekti katur ya Mbah inggih kula tampi nggih dipun sekecaken ya wis ora kurang prayoga Angger Antasena katuran Karaharjan slamet Mbah bekti katur ya Mbah inggih kula tampi pangestunipun tiyang sapa klatri nampi tak tampa gawe gedene atiku inggih dipun sekecaken anggenipun wis ora kepenak Mbah dekene rung rampung wis wangsulan mbaya sabar to Kakang Antasena ora usah kesusu-susu selak pengen jotosi wong kok ning Watuk Dek Patih mbok ngombe obat nggih putuku wis anggene cah bagus putuku wis anggene cah jlonet padha kanthi harja ngger putuku cah bagus wis anggene iki Eyang Sukalima Eyang Kakung aku ngaturke bekti katur ya Eyang oh ya tak tampa pangestuku Tampanana ya wis anggene iya tak gegem dadiake jimat piye kabare bapakmu ra ya slamet to pangestune Eyang Durna bapak Mangya Wilujeng syukur kae muridku sing tak tresnani bapakmu wis tak anggap kaya dene anakku dhewe anak tunggal bapa biyung mula ora nenek kowe iki ya tak anggap kaya putuku dhewe iya Eyang Durna pancen kaya mengkono kasunyatane heeh Antasena apa Mbah Kakung slamet tekamu Wilujeng niring Sambikala bekti katur ya Mbah Kakung oh iya tak tampa pangestune Simbah Tampanana ya ndak gegem dadiake jimat engko mampir Sukalima nek rampung perkarane aku wis kapok ning Sukalima nang apa rambuté Mbah Putri tak tarik kok nyepak kuwi sepak Mbahmu Putri oh Mbah Kakung ora apa-apa Mbahmu Putri kena nyoprak ora selo aku iki sepak bola bali nyatane ya ora apa-apa iya prayogane ya Antasena wis ora kurang prayoga Mbah wis anggene Padharja Siwa Ngawangga slamet tekaku bekti katur ya wa ya tak tampa Antasena Padharja bektiku Pakdi iya Antasena tak tampa wis anggene apa Pakdi apa wigatine dene sowan wong tanpa tinimbalan Lokasuta cekak aos ora bakal tak kalang-kalang rembugku Pakdi wis nampa nawara saka aku to iya wis tak tampa syukur yen ngono Siwa Ngastina wis nyurasa isining nawala ya pancen wis tak surasa isining nawala lah nek wis nyurasa isining nawala mestine Pakde wis ngerti apa to sebabe aku atur nawala mula kang saka kuwi dina iki aku nanjihke Pakde maringake wujuding negara apa ora nek mbok paringake ngaturake panuwun dene ora ya wis ndak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel najan aku mung wong loro aku nak mengkon bondo Ratu Ngastina nek nganti golek wektu sedina wae ora kelakon aja tuntang wis anggene Dusuni Paman nangge monggo pindah kos-kosan mawon kula kok kuwatir suwe-suwe nggih wis anggene apa sadurunge aku menehi wangsulan karo kowe iya aku tak takon karo kowe takono tak wangsuli apa to sababe dene kowe kepengin dadi ratu ning negara Ngastina ya sejatine mung kepengin ngrasake wae merga dulur-dulurku putra Pandhawa kabeh wis tau tate dadi ratu Kakang Abimanyu Kakang Garukaca Kakang Antarja kabeh wis tau dadi ratu ya mung aku karo Kakang Antasena sing durung mula gandeng Kakang Antasena kowe wis ora gelem ngrasake dadi ratu aku sing kepengin ngrasake dadi ratu mula sing tak jangka Ngastina apa sababe dene Ngastina ingkang bakal mbok lenggahi merga Ngastina ki darbake wong tuaku Pandhawa aja ngawu gawar ngawur
Ngastina ki darpe awakmu Ngastina. Sampeyan ki ming ratu wakil. Sampeyan ki ming ratu wakil. Sampeyan ki ora duwe hak sawute tumrap negara Ngastina. Ngastina ki darpeke para Pandhawa. Kok nganti kowe ngerti yen Ngastina ki darpeke wong tuamu Pandhawa? Lho, ngerti wae. Wong nyatane aku ya dicritani karo para sepuh. Dicritani karo wong tuaku kabeh. Ya merga saka pokalgane wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa. Mekasan Pandhawa wiwit cilik karo Kurawa ki dibenthik-benthike supaya aja nganti rukun. Malah Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina supaya manjing alas. Lah, nek wis Pandhawa manjing alas, tinuwune Siwa Dastarata ingkang Eyang Dastarata ingkang sejatine ora weruh marang gelaring jagat esem ing rembulan tegese duwe cacat cala hina utawa cacat netra. Ingkang Eyang Dastarata ingkang sejatine ora weruh marang gelaring jagat esem ing rembulan tegese duwe cacat cala hina utawa cacat netra. Ora mangerteni menyang didunungi para Pandhawa wekasan gampang diblithuk karo wong-wong sing kurang tanggung jawab. Dikabarke Pandhawa mati, Pandhawa tumpes, Pandhawa sirna ana ing wana Kamyaka, Pandhawa mati ana ing alas Waranawata lan sak piturute wekasan Eyang Dastarata maringake negara marang Siwa Duryudana. Ora ngerti yen to jatine Pandhawa ki isih urip. Lah sing ngandhake nek Pandhawa mati, Pandhawa pejah ana ing jroning alas kuwi janjane ana kok wong ning kene ning ora bakal tak sebut. Ora bakal tak sebut. Ngacung wae Dik Patih. Mangane serak diarani. Nggih, kula wis krasa kula. Ora bakal kula tak selaki kula dodo Kakang Dura kula dodo. Lah mula wis satrepe aku kepengin lungguh dampar ke Prabu negara Ngastina. Mula Pak Prabu maringake apa ora? Nek mbok paringake matur nuwun, nek ora ya wis. Iki wis diajab dadi peperangan. Mula nek pancen wis diniati dadi peperangan, aku ora bakal wegah. Kabeh bakal tak pasrahke karo kakangku ing Randu Gumbala Dr. Andes Antasena. Matur nuwun Insinyur Wisanggeni. Iya Kakang. Iki lek do wisuda ki ya apa? Wong ora ana wisudanan kok insinyur karo Dr. Andes. Aku sing SPDW Ratu Muk kok. SPD ki apa, Mbah? Sepeda. Wong sing ora dong singkatane kok. Mula wektu dina iki aku ingkang bakal paring wangsulan kalawan kowe. Wangsulan ing Siwa Ngastina piye? Wangsulaku. Ngastina bakal tak kukui. Ngastina mbok kukui? Yo. Yen ngono Siwa Ngastina wis niat bakal dumadi peperangan. Nah, saiki gandeng iki wis ditemtokke Siwa ngukui negara Ngastina lan aku adon njaluk Ngastina. Monggo wis kudu dadi peperangan merga yen Siwa ora maringake iki pancen tak ajab dadining peperangan. Yo. Saya aku tak takon, sing arep tok patah dadi senopati sapa? Apa Yang Patih ketuan nek tumrap aku? Apa Yang Durna sing gurune Kurawa sing sekti Mahambara? Aku ora wedi mungsuh Yang Durna. Apa sapa sing bakal pariwangsulan lan bakal dadi tetamenging awakmu ing Ngastina? Ya kuwi ora kejaba mung awakmu ing Ngawangga Wisanggeni. Semangka kanggo sesumbar lindhu bumi kunjing kumaludo kundor ketop lemembak penyugang kumambang Wisanggeni. Siwa Ngawangga piye? Kowe ngerti aku sapa? Siwa Ngawangga ya kuwi Siwa Adipati Basukarna. Dene pangkatku ning negara Ngastina, sampeyan kuwi senopati. Yen ana negara ingkang bakal ketekan mungsuh, aku ingkang bakal kudu namengi sarta dadi banten sago minangka tambak negara Ngastina aja nganti ditekani dening mungsuh. Ora kang sanga kuwi yen pancen kuwi njaluk negara Ngastina Wisanggeni. Ayo kalahno Narpati Basukarna. Wah, dadi wis diniati to ya. Aku ora bakal wegah. Ya mung aku wis menehi dalan sing apik. Yen pancen Siwa Ngastina bakal maringake negara Ngastina, aku ora bakal njaluk sarana peperangan. Ning gandeng dikukuhi ya nyuwun pangapura nek aku peksa ndadekake perang ning negara Ngastina. Rasakaken burung tanpa guna yo. Saiki metu njaba kowe apa aku sing bakal tekaning pati.
Dudune ngene mamane moneter kang didan Kakang Antasena piye? Metu njaba mungsuhe Siwa Narpati Basukana rasa wedi tak enteni njaba niki. Wonten dawuh nggih sampun ngantos ajri kangelan ketabaken sanggaring para sata Kurawa inggih tata sawetara ingkang disawiging diri anambak lampahipun wisanggeni kaliyan pun Antasena nok ngestaken dawuh Bathara wonten dawuh nggih sampun ngantos negaken dhateng para sata Kurawa panjenengan gandeng sampun bukti wonten Garing Astina kedah mbelani dateng pun Kurawa Bapa Nembanduna. Oh, iki nggih. Namung nyuwun mampun awak kula kok gemrebek mboten kanten-kantenan. Gemrebek ngopo to Kakang nek didhawuhi kok mesti sampeyan kene ora cocok karo atine kok kaya arep selak-selak kok. Rai Bathara mboten temandang karya ateges Bathara mboten tresna lan Garing Astina. Oh, inggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kados lari-alit. Kartomarmo wonten timbalan budal kang padha sing ingsun kundur ngedaton non paramadal wasilan nyuwun tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo karo sanjunipun bukit sangar-sangar mlokan-mlokan sapralika semanten plajaring Raden Wisanggeni Bambang Antasena. Kakang Antasena piye? Iki wis dadi tegese Siwa Ngastina wis ngukuhi negara Ngastina. Ya. Malah mau cetha banget pangandikaning Siwa Ngawangga yen to bakal mbetengi negara Ngastina. Piye? Kowe wani ora? Nih. Ora ana sejare Antasena kok wedi, ora ana. Luwih-luwih aku nek manggono ning bebener dasare niatku ming nyuwun ngambil negara Ngastina. Ewa dene Siwa Ngastina ora maringake lan wis diniati dadi ajanging pasulayan ora sawedi. Yo piye karepmu? Kowe sing tumandang nek ana rembuke aku sing ngladeni. Yo karepmu. Kurawa pethoke dundurke Kang. Yen perlu Kurawa kabeh dirangket sak Duryudanane. Yen Duryudanane iso dirangket gampang kuwi lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Pamujimu yo ni sing ati-ati Kakangku cah bagus. Antasena. Piye, Pakde? Nemban dawuh timbalaning pepunden Ngastina luwih-luwih Paman Harya Sengkuni. Dawuh kelawan sata Kurawa kinen samapta ing gati saweging diri. Mergana menungsa kang aran Antasena kana Wisanggeni bakal bedah negara Ngastina. Pancen tak sengaja. Mula saiki rembuge digawe gampang bae, Pakde. Nek Pakde kepareng maringake negara Ngastina ayem, tentrem, ora ana apa-apa. Wis tak gawe rukun sakabehe. Ning nek Pakde Kurawa luwih-luwih Siwa Ngastina ngukuhi negara Ngastina ora diwenehake karo Wisanggeni. Ora ketang ngamung sak umuring jagung sak uruping damar
Aja kelakon dosa. Aku yang bakal mbondo Pakde Ngastina. Ora-ora ban suaramu. Kemewat kaya ngregem jimat kaya warindirat wesi abang. Apa kira-kira Antasena sago ngalahke para Sata Kurawa sing dadi nyatane. Ayo saiki Pakde Kartomarma ngejawa. Taladene ora minggat sono Gustina tak tegeli ya Antasena. Aja ngendika ditegeli. Durung karuan sampeyan iso menang karo Antasena. Ayo saiki dicoba. Nang kene marganing patimu Singalena Prapteng Alis. Ngati-ati lho dene musaku. Antasena Swatama iki lho jangkar karo aku arep ngopo kowe ora minggat tebak dadamu ning marganing patimu ora lunga tak retke suket kombor wah setan ora dikombor aku kowe anak jaran cangkeme mati kowe yo yo ojo Antasena? Piye, Pakde? Olah canggleleng kowe. Kepalat pelang kok olah celius. Ora serius piye? Maca Kartomarma tok ngenekke. Aduh. Pelang kok tanpa tenaga. Sing dadi nyatane kowe njaluk apa piye? Antasena sing apik. Aku iso modal tenan nek ngono iki. Ayo, arep ngopo? Mati mbek aku. Ayo, ngantemo sak tutukmu Pakde. Wo edan kepalet jangklik. Odale. Pecah siramu. Cemplok. Ajul kumul-kumul. Oh. Hot. Wah. Aduh, Antasena ulah main-main. Wah! Piye, Ma? Kula pun matur. Wiwit rumiyin tekan sakniki kula niku nek kon menang karo Antasena ora bakal kelakon. Kula nggawa tumbak kula cocoke dadane Antasena, ora kok temancep ning kemencrang kaya kena waja. Pandhen bocah kae mbuh. Tumbak pusaka lho kok kemencrang lho. Lah iki niku man. Lah iya. Terus kula namung dinganten kene niku awake panas kabeh. Ngoten iki. Mak nyos. Mbok dipresake. Nek awake panas. Sampeyan niku nek omong senengane sembrono nek akon sak kepenake dhewe kula semanggaken. Kula kalah musuh Antasena. Mestina bedah ya karemu, ora ya karemu, ora bedah ya dibedah.
Kula semanggaken, Mak. Lagi tantang-tantangan wis disen-isenke Antasena. Muni ngenten iki, swatama wani aku karo aku tak ritke suket lho beda. Dumeh mbok kula niku nuwun sewu jaran. Wah dicethak-cethakke ora. Kula semanggaken, Man. Kalah, Dul, kalah. Mungsu Antasena karep menang sarta nggo menang apa? Nggih, sile angen-angen niku menang, Man. Heeh. Nang bareng ketemu Antasena kuwi atine dadi ciut. Weh. Ning likopul kebacu cumbal. Ayo Pak Ditulung ganti ngantemo cak tutupmu. Wak Jotosi diajane Jotosi silae. Terus Lino Pangendo kula saut tangan kula duantel rai kula, Man. Tangane Antasena niku ketoke cilik ning bareng tiba ning rai gedhe banget, Man. Mak tembel. Mosok tangan iso gedhe dhewe. Ajli kula lang ngapuji. Anping nyoba mang jajal niku. Wis rasah tak rasah jajal. Nemen niku jajal-jajal atau dituku. Mula bakule ya cengit. Ah, barang niku lho kula diantem candas kula diantil buet. Cekel cilak kula dijengkelke niku ditamani teng dhuwur kula wis Antasena lah macem-macem lho. Lah macem-macem kula ngerti nek ajeng diuncalke. Sidane diuncalke bener. Oh. Tiba Teng cedak con kontrol. Teng cedak con kontrol. Son kontrol. Con kontrol. Mak telebok ngoten, Man. Ya wis mundur kana. Nggih, Man, Mas. Lekocok. Durung diundang kok wis wae. Kekepidak, Man. Kepidak sapa? Tutur mau ganti matane mlaku rasane. Lah cengojo joli. Maju ora, Cit. Ora ketang ming sesasa ubengan kula ta maju, Man. Ah iya kono. Momong suwe. Antasena Patenana. Kok cepet banget. Kula niku. Kula niku nenek perang niku cecek-ceket. Oh. Langsung apa anane? Nggih, heeh. Wis mati Antasena. Lho, dek kapan? Lho. Kok dek kapan piye to? Antasena wis mati. Lah iya, niku anake Werkudara. Lara apa, Man? Lho. Lara apa piye to? Lha jare Antasena mati. Ora, sik, iki mesti kleru iki. Kowe mau maju nendi? Tetep nang warung. Lah ngopo ning warung? Lha sampeyan ngomong dhewe to, Citraksi ana sego entekno. Ya ampun. Sedulure ratu kok kupinge bosok. Lha sampeyan muni pripun? Citraksi Antasena Patenana. Wah. Miskomunikasi. Krungu kula Citraksi kae ana sego entekno. Brubut. Kula bukaming teri. Iya entek. Ayo wis. Dadi iki mau kula mateni Antasena to? Heeh. Wah, krungu kula ana sego entekno. Ya saiki maju Antasena pateni. Lah rawani. Ngawani ana minggatno. Iya ora nesu, Man. Wong sing jeneng salah alamat niku ya entuk wae. Wong sing jeneng wong-wong ngono. Ah, piye? Durung ngomong kae sah. Wong sing jeneng wong urip ora ning alam padang niku kedurungan ina lali salapes lan mati. Mula kula niku wau kleru sesalah tampa. Ha iya. Wis ora apa-apa. Nek cara aku salah tampa ki mbok ya mbaleni maju. Membaleni cukup uang. Kowe wis cukup uang. Ya wis ana lunga kana. Kana gabung karo kancane kana. Nggih. Nyen ngapunten lho, Man. Ora apa-apa.
Aku wis kulino kok kaya ngono. Iki. Sesesrep. Ha iya. Sesego tok. Ha iya. Ya golek wedang ngono. Ana apa sing ganjel ning telak? Ha iya. Mamang cuthike. Gah. Ora sudi kowe. Edan. Cara aku ya isin. Maju ora sida berang nek cara aku isin. Kowe iki kadang nata kok ora isin. Sesuk isin kowe. Mboten, Mas. Kula kok biasa. Ora isin. Rak. Limuni rak nganti amandele keder. Rak. Rak. Nek kuwi idu jaman. Cakole kebangetan lho. Dur. Aja jauh wae dudu kowe. Dur sasana. Ora, tak kira nek udah aku Wis kalah kok meta-metu. Bisa ndak beda ya? Iki lek mung guyu kok kaya ora alos to, Dur. Wedi. Mungse Antasena. Nggih. Tandangane. Mangkato. Antasena. Apa, Pakde? Wani ana sing tawet dinamung mrene kok. Tutuki sirahmu. Kowe sing tuwa sisan kon rene. Tapuki sandal ki wonengan. Omong nek aku ora melu-melu ngene ya. Sampean ku jireh ora. Ojo mlayu e, Rak. Sik. Kartomarma Citraksa Citraksi Durgempol. Kurawa iki nek kandha urakan seneng ra Jawa-Jawa. Wah. Kowe iki ngetapke dulur-dulurmu wae, Pakde-pakde kok ning brengok iki mesti menang kok. Mesti menang. Mesti menang kok piye? Ayo wangsulan. Urung karuan kok. Guayeme ra jamak-jamak. Urung karuan menang kok glelenge ra jamak-jamak. Sing dadi nyatane, yo kowe apa aku sing tekaning pati-pati. Woi aja nganti tekan mati. Gak ngono tekan mati ya urip pisan kok dudu kon mati moh. Sapa sing kalah wae? Yo, carane manut. Manut karo kowe. Kowe bayi aku wong gerang nek nganti aku sing nemtokke isin. Sing bocah sing nemtokke. Yo. Adundas. Yo. Wani ora? Wani wae wong tuwa e. Yo, mundur. Sing nabrake aku apa kowe? Ha kowe cah nom tak nek kamardikan. Kowe nabrake sirahmu ning sirahku. Sapa sing semaput kuwi sing kalah. Ngono kuwi jenenge gelut. Oh iya. Oh. Oke, toto. Gentenan lho. Iya. Piye gak de apa-apa. Sak dilelek. Kuwi jenenge perang warok ngene iki. Ayo gentenan. Ora apa-apa. To. Ya. Ayo jenenge perang tenanan iki ngene iki. Piye kok mandeg nglendasku sing pecah. Ngrekoso. Lah kowe wani kok Pakde rawani ya, le. Modar kowe ya. Iya. Wah, apik rame iki. Yo to. Yo. Keseron nganti minger ndasku sing dadi nyatane
Yo. Piye? Rada buyer ya. Yo. Nek perlu supaya ngalahke aku rada nganu kan. Rada ado, yo mlayune rada ado. Mati dereng aku kowe. Edan. Mundur rek. Mati dereng aku kowe. Rampung kowe. Suwuke watu kali ora mecotot siramu. Ora anggepe apa kene ya mumet tenan e. Dijas-jas. Piye, Dur? Kok kalah iki piye? Der, Bang Edan. Der, Lho kok malih paman. Genah kono wis mlayu kok. Oh, lah setan Antasena ngapusi. Oh, nggawa watu dipaske bathuk. Kula ngekop watu, maju meneh. Gah. Luweh. Maju adur. Mo. Kula ning dapukane kiper ya kiper. Dapukane kiper kon maju, kena kegulan terus. Diapure ora. Wong ngomongane Bagonge kok ta tiruk-tiruk kita Dur, kowe iki demen dadi ora kajen. Kakang Penemban Durna, kula semanggaaken Kakang Penemban. Antasena ora gelem mundur. Oh, tiban cundha maneh ora jebol Siramaya tuntang Bengawan Durna, Pak. Ngopo Mbah kok nangis? Oh, kowe pancen digdaya tenan Antasena. Kowe pancen bocah sing sekti tenan ing atase Cundamane tak uncalke kowe ora mati kok malah Cundamane pindah ning tanganmu Antasena. Ayo mulai terus. Lho. Aku jaluk ngapura. Nyok tak balikke, Mbah. Aku ora gelem ngukup pusakane liyan. Tambani. Iya tak tambani Antasena matur nuwun ya Japa. Sembrana kowe. Nek kena dadaku aku mati. Aku ora arep ngenengi dadamu. Ku ngopo ngenengi dadamu? Ora ono tutane kok. Nyok tambani. Tambani sing apik. Ayo. Kon tambani kok dipaske mata. Iki ditambani sing apik. Ayo ngaturake panon. Antasena, udus kowe. Yo. Kakek. Yo, nek sampeyan tetep wani nerjang aku ditelono, pusaka tak jaluk meneh. Tak rebut meneh tak pendhem men kowe nanti pusaka. Ora wau ayo lunga. Daya raja
Antasena. Badhe ngawungguh, iya. Yen Kurawa isa tok obrak-abrik, yen Bapak Penemban Durna isa kalah karo kowe, tumuli kok kondur marang Sukarima. Nang saiki aku coba. Sing nang ngarepmu sapa? Badhe ngawungguh. Kowe wani karo aku? Nah aku bener wani kok, Dik. Lho. Kowe wani karo Pakdemu ngawungguh? Nuwun sewu. Niatku pancen wis gembleng, niatku pancen wis tak tekake tekad. Nggon nglabi karo adikku Wisanggeni. Nek Wisanggeni ora kelakon dadi ratu, dheweke mupus uripe ora tanpa guna. Nek aku duwe sedulur sing mupus uripe tanpa guna, aku sing salah wong aku dadi nggon nglabi karo adikku Wisanggeni. Nek Wisanggeni ora kelakon dadi ratu, dheweke mupus uripe ora tanpa guna. Nek aku duwe sedulur sing mupus uripe tanpa guna, aku sing salah wong aku dadi kadange tuwa. Ora iso mituruti karo kadang taruna. Yen ngono kowe wani karo Narpati Ngawangga, ayo saiki ungalno dadamu. Aku sing salah wong aku dadi kadange tuwa. Ora iso mituruti karo kadang taruna. Yen ngono kowe wani karo Narpati Ngawangga, ayo saiki ungalno dadamu. Apa kira-kira Antasena kuat nadai pusakane Narpati Ngawangga? Ora, aku ora bakal kuat. Aku mesti tekaning pati. Pusakamu Kyai Kunto kuwi pusaka ampuh, Dik. Aku mesti tekaning pati. Ning upama sampeyan mentolo mateni karo aku, tak ikhlaske. Tak ikhlaske ora apa-apa. Aku patenono. Wong urip ki tanpa pawitan, aku urip ki ora nembung, ora njaluk, ora utang, ora nyilih, ming sak derma nglakoni urip. Wondene uripku dikethok dening wong tuaku dhewe, ya kuwi Siwa Narpati Ngawangga, tak ikhlaske. Monggo nek arep namani pusaka tamakno. Aku ora apa-apa. Ning upama aku tekaning pati, Bapak Werkudara krungu, mesine bapakku mbelani karo aku goleki sampeyan. Lelakon sing kaya ngono mau iso diarani kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Ning nganti bapak ora trima, ngamuk ning Ngawangga piye? Sampeyan wani nandingi bapak? Hah? Pak Di. Kok meneng wae? Sampeyan wani nandingi bapak? Upama bapak iki perang karo sampeyan, mak cilik Janaka ngerti nek aku tok pateni mestine ora trima. Sampeyan dikrubut Pandhawa. Sampeyan wani karo Pandhawa, aku percaya Pandhawa kalah karo sampeyan. Mergo nuwun sewu, sampeyan ki tenemu tuwa dhewe. Sepuh dhewe. Ngono. Sampeyan karo para Pandhawa tunggal ibu tunggal wadah. Ning mergo sampeyan niku kebacut kebondo sumpah. Sumpah karo Nalendra Ngastina bakal mbilani Nalendra Ngastina. Lah mulane wis ora iso piye-piye. Nata Ngawangga bondo sumpah mbilani karo wong Ngastina. Nek jane aku percaya lahir batin sampeyan ki tresna karo Pandhawa, tresna sak anak-anake. Oh saniki nek sampeyan arep mentolo karo Antasena Patenana, bisa ngenisan Patenana. Kalah kabeh nek karo Narpati Ngawangga, ora ana sing iso menang. Ning apa ya kaya ngono kuwi wis wangun. Aku ki anakmu lho, Pakde. Anake Werkudara ki anake Basukarna. Wisanggeni ki anake Janaka ya anake Basukarna. Nek sampeyan iso mateni Antasena karo Wisanggeni ora kondang, ning malah dadi pocapane wong sak negara Ngastina. Lho, Senopati Ngastina Prabu Basukarna kok wani mentolo mateni anake dhewe. Banger bacen asmane Narpati Basukarna mergo mbelani karo Nata Ngastina Prabu Duryudana. Wis piye? Etungen tumandang ki ditung ora mung waton grusak-grusu.